Sana
pripun? Oh tanggung jawab, oke. Nek Mas Wakiti tanggung jawab kok Bu, tenang mawon. Ya Bu, metu lho Bu. Matur suwun nggih. Aja senelang wong bagus, tresnaku iki ra bisa layu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Semar mulya Sapupuh telingsingan Mbah. Telingsingan. Lah nggih. Mbak Landa. Iya. Aja senelang wong bagus, tresnaku iki ra bisa layu. Panganten monggo. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding ana ing sisihmu.
iki, Bu. Ayo entekke Mas Wakit. Pokoknya mamahku warga sehat selalu nggih, Mah. Mamah Tiwi nggih sehat selalu. Tak dongak-dongane pokoknya jenengan panjang umur. Bugel di mana-mana diopeni. Iki mau yo dadar kendok barang ya Allah, ya Allah. Sama. Mak Tiwi iki ra njaluk piye? Monggo dilebokke Dek Tuti. Barang asap Slow. Anak di mana? Anak kambing saya. Nganti wegah perpisahan nyatane cerelep batine. Budhe. Sehat ya, Mak? Ngarsake lagu napa lho, Mak? Ya aman ngene iki kan ya wis gedhe, Mas. Sampai salah Mas Randy. Asik. Undi Dek Nara badhe tindak pundi nganti ngaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi tinggal nganggur kula gelem ngancani iki blonjo napa bayu badhe pisan nara Ampun, kula Mas, sampeyan ampun kucing kula nanduk anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar Gresik rawan rondo sing penting ati coba dhisik coba dhisik ya ampun tuku gelang Mas tuku gelang nopo anting-anting sesumelan yo ben prawan dijamin kempling iya enggak percaya ayo Mas Randy undi ditara badhe tindak pundi alalah kemecer kanthi karen tidak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi tinggal nganggur kula gelem kancane Mas alias kebetulan jeni kada rada kapotan yen buron Mas enggal-enggal ngrincangi aja malah lali lirik malah lali
pegatan. Ampun kalau mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran gani 5 dino Awan-awan lunga blonjo ning pasar baik. awing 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 Rawan rondo kanggoku ora patek penting. ning Semarang mas tuku gelang nopo anting-anting josumelan yo ben rondo dijamin ampli ya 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 malah ditinggal istrinya suruh nyawer Niki Bapak Sinten? Oh alah. Terima kasih. Dipersilakan untuk Kelenteng Tiba 13 boleh bergabung. Pak Prapto asik. Kelenteng Tiba 13 monggo bergabung.
ku siram semua mawar melati lali janjine oye Ya. Ya ya ya, iteli kelebut jeruk. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti isir srengenge Terima kasih. ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon Terima kasih Ade. malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk mesti tak ciwel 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 Lali janjine kandhane alesane. Sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe Monggo Mas Kipri, monggo niki dipun saking Semar Mulyo. Sik. Hae. Jan muwerdu ngene iki. Mangga lanjut. Janjane kowe neng Mas Jarwo niku saged mawon. gelagatmu sajak rubayani atiku sujono kowe kencan karo Saga. liya Yo Semar monggo Mulyo. Pak Di Joko Bergoyang. Eting Tibet monggo Mas Jarwo. Terus mie ayam lo ini. Mas Untung, kenapa sampun telas artone? Habis. Minggu sing aku. kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan sono. tak SMS tak balesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel Ciwel, ciwel ciwel, ciwel ciwel. ciwel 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 Lali janjine kandhane alesane. Sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora takon. Lho kok kurang semangat? Ngono lho. hae Alah ngono kuwi lho. Ya ampun. Semangat nek ngene. Monggo lanjut.
Janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Sampun setunggal mawon. Dulurku 19 loro-loro kayak kok nembang. Asik Semar Mulyo. Mas Edi. Mangga. Mas Monggo Bos Untung. Edi, monggo. Monggo Bos Edi. Monggo. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula ngancani. Laras alias kebetulan lancane kata roto kapotan yen purana mas enggal-enggal rengsani tekan omah mangke kula pijati tapi jeti lho mas Pun wonten semijeti. Pomongan iki blojo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kelo mas, sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar lagi setino. Lunga blojo ning pasar pae. Prawan rondo nganggoku rapati pate. Ning Semarang mas, tuku gelang apa anting-anting, ojo sumangat, ya ben rondo dijamin komplit. Terima kasih. Monggo Pak Dendoko mriki mawon dipun kringetin pun gobyos niki pun gobyos. Monggo Pak De. Sa Itali Itali. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Arep nyanyi mas. kadingaren ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Laras alias
dimok-mok, ojo dimok-mok. Oh nggih. Yuk semuanya. Sesak mlebu sekeng. Lebu sedeng sesak. Sesak lebu sedeng. Sedeng lebu sesak. Sesak lebu sedeng. Sesak lebu pas. Sesak lebu enak. Sesak lebu teles. Katele wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantelanku kodho ati rinten klawan dalu diteki seluruh artis naik di atas peranan juga dulu Pak Prapto. Ini pada mau kemana? Mas Landa sayang sini. Alah sayang, sayang. Asap tebang diterapkan mengsiramkan. Ayo keluarga besar dari Pak Prapto juga semua. Asik. Mugi Gusti rayi tresnaku bakal dinompo mati. Semar moyo ayo. Ayo Mas Nano, Mas Ali, Mas Edi, Pak Joko, kadele wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantelanku kodho ati rinten pawan dalu Sini sini sini. Ya luar biasa ya keluarga besar nih. Lanjut, napa lanjut? Sabtu pendeta
Mas Untung. Lanjut. Pak Prapto ketok medione. Lali janjine, Cok. Oke. Nah, Mas anu ben nyanyi. Mas Puji. Pak Joko, Pak Puji, asik. Ayo yo. Oh, Yo yo yo. Jujur. Dari Klaten. Nanti lingsim srengenge. Anak kene aku nunggu kowe. Mas Joko matur suwun. SMS rambasi yen tak telepon kalah bokatene bakal aku petok irengmu mesti tak jiwa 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 la jiwa janjine akan jadi alesane arisane iki. lek ae wayahe arisan Ayo lebokke, Nduk. jen-jeni kowe ning ngendi Bilang Mas Kelip. Bilang. Sejak nyupiani hatiku sujana kowe kencan wanita Ya, dimana tadi pagelaran campur sari Semar Mulyo, Pangarso Bapak Wasimin Kasuan Bapak Warno Gepeng, koordinator Mas Mis, Masis, dan juga audio Sangkondang Suworo Langgeng, dan juga Genta Buana Gensetnya Indonesia Semar Mulyo Channel, mobilnya wonten kelantangan itu motor tidak nanti kerang lucu Prono, mohon bisa tersampaikan ucapan terima kasih mewakili Sabul Bait, Bapak Prapto dan juga keluarga besar pada seluruh panitia yang telah mensukseskan acara dari pagi, siang sampai malam hari ini keluarga besar Bapak Suprapto mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.